Mbak Nat, aja cedak-cedak karo komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh ngeten to. Jenengan penate? Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. Kok iso terkenal iki lho? Kadose sepele nyun sewu, Pak. Wong diutang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Bang Titil, Bang Setan iku lho nyun sewu lho, Mbak Cange, Mbak Nanda. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Loh, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho, Mas. Bang Plecet ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase nagih kok silaturahmi. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang to. Romarani iki ya sok ngono kuwi. Kaya ngingu anake ya, Mas. Ani. Aku pun begitu tak lelah tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawan iki apa to, Nduk? Nduk. Nggih wonten dawuh. Rak ya padha kanthi Karaharjan. Pikantuk pangestunipun Ora ana rubeda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan dunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus, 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 bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. Piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro? Warana punten, Pak. Iya. Kula kang sowan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro? Warana kancamu lho iki. Wong kok goblok kira-kira. Goblok. Kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kalau contohnya mlakune slendro lho. Der. Sembah. Anu dengkulku udunun lho. Ora apa-apa bengi iki ben mbledhos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Totonen to, Ndruk. Sikile iki lho. Sikile sing apik to. Sikilmu guaken. Sikilmu parakno rono. Kalau piye? Sikil jek kanggo guak. Lho maksudku iki ditata Ditata silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung sak limah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndro. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung. Lho, Lah kok bingung apa? lah sing telepon aku ya ora ki. Lah nyang apa? Nen sewu Pak Rudi Gondrong. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok. Mas aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon nang aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bekuku. Daleme Pak Ogut. Mbekuku mbahmu, mbekucuk. Lah nggih niku lho. Bekacuk niku. Bekucuk. Cuk. Bekucuk. Oh, Niku malah. lah, Pak Sun. Ya ya ora masalah to, teko Lah, kene kok jenengan dadi. ngerti iki? Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi ta? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo Lah aku? iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho nek karo Rama aku ngene tenan. Nah, nek karo aku? Alah biasa. Ya ora masalah. Biasanya enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa aku Sungkem kula malih kunjuk. isin lho, aku isin lho ngono kuwi. Selampah kula
Aku pekewo kowe mlaku karepmu ora karepmu aku pekewo lho lek caramu kaya ngono kuwi Mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong ndelok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbiyahmu kowe karo Komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekuthuk. Lah lho udah dia Desa Bekuthuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. nggih Kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piantune pirsa awakmu. sing dadi nganten Bangun Ayo. nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. lah ya iki to Iya. yo urung Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to Met. mangan soto mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang masalah sapa sing digawe santai bro Lho, ning kudune tepungan dhisik. napa Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi ki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelanduan kudu tepang karo sing duwe omah. oh berarti sing Pak Ogut sing wireng Lho, kowe engko tak biacok lho Mas. lah sing mapak aku ya monggo ngono ki Kaiki ajudane wah celok-celok. sudan to Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula munan piantune. gede Lah kowe. oh alah gedemu sak petelot kaya Potelot bujel kok ya. aku gumun lho Mas Lah ngopo? wah iki sasrane manten Iya. Mas kawin Apa? ora umum Seperangkat alat sholat, umum perhiasan 10 gram, wi umum uang 3 miliar seperti di Wonogiri. biasa Lah seserahan mas kawin iki apa? iki lho alat berat lho Komatsu Pancen yo Pak Deogut ora iso Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. lho wong kula niku pun plek kali Pak Deogut tok Tenan niku nggih sasran Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan Lah kuwi lek sasran lek ngangkat piye? Lah kok seserahan pernikahan? niki gak pengalaman Sasran kan dijunjung diwehke dilungke. niki mboten usah diangkat Lah terus remote jadi cukup di remote saja cetot. loh ini model yang terbaru Oh Komatsu apa Eksa sing terbaru anyar? terbaru ngono loh ini juga termasuk pertanda Pertanda apa mas? alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya yaitu Pak Deogut beserta Mbak Mbak Yosi. nah niku Sopo? Maksud doa piye? nama Doa bagaimana? kita ambil dari nama alat berat Loh, lah kowe malah arep ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. iya uang lho Lah ya bener Mas Rudi to Mas. maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa Oh, kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Omongo. Oh kosakata Pak niki. Tutukno. Betul. Maksudnya kok jenenge Jenenge apa? Jenenge apa wi? Komatsu Komatsu. nggih Ono artine kuwi. ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngoten lho maksudnya. Bocah cerdas kaya ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, Perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe Komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Ini apa? Kowe Ini iki- apa? Kenal api. Lho, Kowe iki bojonegoro Jepang kok maksu lho Kok iki. ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Oh, kanca Mas iki pelek. tahu petuk. Nah, Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Ah. Sok napa mawon diesel niku kan mereke Lho benten-benten. iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa kuwi, Met? Kubutahe diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niku. Maksudnya kuwi artine apa? Karepe apa? Met? Karepe untuk anu beliau berdua, Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso to? Niki nek mboten teng Mojokerto, mboten kula tokne lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek.
Lah ya asli, artine kena nggih doa. Wah, enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suarane cetha, ngoten. Basse ya enten, treble ya cetha. Artine? Dalam Artine asli. niku merek son. Lah ya doa kaya Pak Ogut ngono. Piye to merek son donga. Maksudnya artine tujuannya asli ku kobuta kuwi lho, kobuta. Tujuane iki ya nek nganggo asli, iki ya mben banter ngono tok. Asli. asli karepe ku lho, Met. Karepe. Ya iki. Asli ku lho karepe, asli. Bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli ku apa? Donga. Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi. Mas Yokuru tetep dadi. Mas Yokuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk, Nek masuk. mara tuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiati. Kasiati. Ya donga. Ka Siati. Niku terdiri di huruf kasi dan ati. Nek K itu yaitu beh Ayo. bacok ki engko lho, Met. K kuwi juga oh Jarine nek rane Mojokerto ora Ora motok. mbokne. K. K. Siapa tadi mau? Kasiati. Pak Kasiati. Kasiati Pak, Kasiati. Niku Kasihan kuwi kaya. K. Kasiati. takok mulu akeh. Lah kowe sapa ora ki? Lah kowe iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok nduk teko kubota teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lah nek mosok enak ndongakno kok jeneng sound. Lah malaikate kocluk bingung no. Lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Dekake sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan komatsu tok. Nyapa tekan sound tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek ngono lho. Kowe mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi sapa? Loh. Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Kowe SDM ora? Ngertos. Apa artine? Sendok makan. Aduh, Lah susu delur madu SDM. wah sami mawon. Lho, kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur Maksaku ya. SDM iki Ah, sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga. Kowe ndongane ngono. Lah tak dongakne nawake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mas Rudi. Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segara. Ya, Pak. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Ya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik, Mbak Lim. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi, alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala, Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok enak ngeten iki pas ngono. nepaki. Ha iki gak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nunggon meneng ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serep kae. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lha aku sakmene gedhe ku lagi donya iki roda to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi. Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Mbak Cangik coba. Aku mbayangke nek donya ki nek rodane Nggih. dongkrake sepiro. Lah iya ku lho. Metko Badhe met. nambalke roda donya. Maksudnya iki ngene lho, Metko met. Piye to, Ndro? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, Wah. culuk kucluk. Kowe nyawang aku? Aku nyawang. Aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangik. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong ki uripku. Lho. Napa nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sinawang kucluk. Diagram. Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki Sawang sinawang kuwi disawang komen Lah kok iya. nesu ki lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met. Nah, piye piye?
Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Cocok iki Iya, iya. omonganmu. Kancamu sing kena diapusi mek karek Aku slendro tok. kok. Maksude wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancene ngono kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa penak ngisor ngono. Ngene iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho, Sik kok teko mesum lho. maksudnya sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong, ben ora tukar padu gak sah omong aman. Lho, wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangi. Lha terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu, ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong omah iki sing perlu gak sah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem pengen dahar Pak Ogut iki, Mak Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Ya, mosok- Sementing ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar Ben gak padu. Bar mangan bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimi gampang. piye? Lho apa kuwi? Mimi. Lah kok ngene? Lah mbok bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono. Lah mbugene bojomu gegeden kayak kok met-met. Iya. Mula nang gendong kan gak nang kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngene. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kok. Ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuwek ora ngerti. Anggres ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho. Oh iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kayak cilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah cukup satu kali. Peng pira teman? Pindho. Nenan peng pira, Pak? Kowe iki Peng pira? kowe nggae contoh ya basa. Peng pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni, iso kocar iso nglakoni. Sampeyan dhewe pindho kono ping 3. Pindho. Kok tambah-tambah tak beacok rumah Lah, aku. aku sing pisane biasa kok. Wong setia, di samping saya setia, ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Apa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling zaman gowo. Apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Ora nyapa? Lho, kan alat Alat sholat, seperangkat alat sholat dan mungkin uang 3 juta. Apa Umpamane. dadak gawe alat salat karo gawe duit barang Lah jare kudu eling Lho Mas kawin. Mas kawin kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cani. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki mung siji mas kawin. Lah ya yo. Ora no Mas. Perhiasan, Tidak, uang, ora. mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyete-nyete. Gimana tuh jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana tuh ini? Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Piye to? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Mas kawin? Heeh. Kuwi ta? Iya. Piye piye, Pak? Upamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak tapuk. Ora ki slendro dirungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. Lah tenan kok. Pak Ogut tuh piyaine sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan? Loh, warung konstruksi ya. warung konstruksi. Ayo, Bi. Ya ayo, Ah sapa ngerti komet pengen makan betoneser. Nah, itu loh beda menune dadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah didongake muga-muga Pak Ogut
kalian ingkang garwa sehat paringi rejeki kathah tur barokah. Amin. Amin. Saiki tak goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nanda Sari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda jumeneng gawekno spot Raras Kapirian. Yo. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijajari mepet-mepet. Ngene kan kaya ape jalan-jalan budi. Budal Dalam- apa to kowe iki? dalam- Kowe nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg, nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan dampingono. Oh, Dampingono. Dampingi, Sing Mas. apik ngono lho. Dadi Eh, ya Allah kok Mas. kok ngono ki piye to? lho, sampean ngendika pripun? Masake Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Napa? Ngerti nak keluaran saiki api-api aku kan saiki iki juku kan rada gede ta, Kek. Lah dijol ngene iki loro ya apik ta cilik. Bojomu kae gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak odot balik dhewe malah ra urut tok. Lho, Ora urut piye? sik to. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho, wetenge pindah rene, anu rene ngono biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo Komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngeten to. Jenengan penate? Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. Kok iso terkenal Lho, iki lho? kadose sepele nyon sewu, Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok bang malah titil, percaya? bang setan iku lho nyuwun sewu lho, Mbak Cange, Mbak Nanda. Ah. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Lho, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho, Mas. Bang Plecet ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balik. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo ngelumpuk. Silaturahmi ndiase kok nagih kok silaturahmi. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus mbukak wirah. Selamat malam Mbak Di- Nanda. Selamat malam, Mengkomen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat. Diki. Kebucuk. Be Mbak ku Bekucuk. cuk bekucuk. be kuku Cucuk. cuk ngono lho. Bekucuk. Ki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, nek petuk wong ini ki mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal apa ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane, Met. Ben imbang to, ben imbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Malam hari ini Iya. kita harus Kenapa tuh, memberikan Mas? yang terbaik. Dro. Aduh. Aduh lah kok mak gerenjel. Alah iya kroso ya aku. Bisa mak tek. Kok malah dadak. Ya dirayu nganggo apa ngono, Met? Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ora Oleh wong iki sembarang lagu iso. bebas los iki. Kerajaan budaya niki los nggih. Anu, Kidung Manggala. Oh, gitu Manggala yo. Romi? Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nak aku dadi rumah kene. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Loh, Roma berirama.
Mancala putra, Mancala putri. Nggih, Mancala putra mancal cengel, Pak. Aku dadi Roma. Ani. Ani. Lha kowe nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke Met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Roma. Ani. Lah cocokane Roma karo Ani kire. Lah kowe dadi Oh, anu. jadi Nek kira jegok Iki mboten sing gak omong gak blas. omong gak Oh, omong dadi- blas, tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Ah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Keciliken. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunan kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita kok rada raimu ngono. apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok. Sapa sing Mas. ape udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya jar Roma kaya ngapa? Roma utek-utek tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa ngono? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Lajak dewe acara ini menggoda selalu. Iya. Aku ingin Kok didilat kuwi ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat iki kayaknya iki aku jual mahal ngono. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku bapak tai. iya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Iya. Bisa pernah anak isa medun. Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Keremen kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang ta. Roma karo Ani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur kaya delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawan ki apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur, wajahmu menggoda selalu. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu harus tahu Ani ini siapa. Yunan totone moto PC. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya Ani? Kamu siapa? Kamu mau ngapain sama Ani? Aku mencintai anak bapak. Tidak boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintai. Apakah betul Ani? Aku mencintainya, Bapak. Loh, kurang dia tahu. Cuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam bapak. Roma ini bahasa Indonesia. Iya. Kamu nggak boleh nikah sama Ani. Tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya Ani. Benar yang bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu diamili pedet ya Ani. Pedet matamu. Aku Roma ya pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suruh bebek ngono kaya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho sini pasangan pengertian iki. Ben pas, ben pas. Gak kuwi rangan. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Modul. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah. Bapak, Apa Roma? aku sudah mencintai anak bapak. Tidak boleh gelangsaran co. Tak dudang. Roma ngaku gelang sarang. Ora apa-apa Roma tradisi kok.
Wah, Roma kan sayang tradisi. aku ngejak iki dadi goblok gak? Yo Kang Saran. Roma. Mana Kang serangannya? Duh, ini Roma. Roma ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. So sarep lho. Lah iya apa to? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. So teko Penangsang, teko Sarip, teko Roma. Aku kok malah sisih gendeng. Ki nak Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Di Ugut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Di Ugut. Apa? Asisten. CEO. Si Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi karena Ani sudah tak jodohkan sama Le Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Nenggok. Neng opo wani. Tekan ndi to iki? Wis penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa ki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Ada. Nek komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ya. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku. Ayo, Ya komet awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Ya pi, ke Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso. Campur Cari. cari iso. Pidato iso. Pidato iso. Bahasa Inggris iso. MC Bahasa biasa. Arab iso, kira iso, sembarang iso pecah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. Degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngatur tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagune? kene ijen kene. Ya. Oke. Nggih. Tapi iki mau ana pundutan nduk jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutan iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi, aku sing ngapal kok mek upama iki. Upama siramu sekar melati iku ya. senes niku. Niku idam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut Nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Oke. Harus Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo pompong gawa lambe komet nyiarke lagune Ayo, upama. Met. Ki, kowe. Pompong suarane apik. Komet kan suarane apik. MC dangdut nggih Pak paling enggak jadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa ti istimewa. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kokan guyu no model iki. Napa? Guyumu Balen ono, ya balen ono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak De Ogut. Lah iki lho. Kokan guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi? MC dangdut itu harus keingguyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu, cara uyah kasinen. Gak ngono. penak apa-apa Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia.
Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Kamu kesini. Tangannya tak dilat. Gila Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah paling lagi nek MC biasa Pak Delala iku sing MC sepuh. Umpama sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik we? Umur 80. 80. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuweko gaul lho, tuweko gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo MC karek modare kok ya mangkat tangga. Sing salah sing karek modare kok ditangkap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. upama MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Bisa. Gampang. Iso tentara. Sementing tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sapa? Jenenge. Kok jenenge lho, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Aku tau ngerti tentara kok MC. Ngomong delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu yo Mbak Cangik Mbak Lipo. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki ziarah ora enek makili cara ngemsini wong mati. Jare wali songo terus enek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa we. MC-ne Mudin. Jane mudin. Iso kowe, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo yo. Mosok. Yo. Pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Lah jadi kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. MC kematian. Iki modele umpan MC kematian, MC kematian. Ya, terus. MC kematian. Lah yo kuwi MC kematian kok yo. Ayo, MC kematian. Wes kowe lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes. Jane Lagune Apa? Upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. I love you. Wow. Sindo Nanda Sari Pinarak Rumien Mas Komet karo Mas Lendro. Wonten dawa, Mas. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke Gubuk Asmara ning di versi J, ngoten nggih. Napa J niku, Mas? J ki jaranan. Oh, terang dudung dadi nuntak jelem. Tapi sinembang kok kae Cahayu Perobor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Raras Kawirian gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Dadi kowe lek mek gur ngene ro Victor pangan, kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, brakot karo Victor. Victor niku piyayine gede dhuwur ya, Mas? Iya, jogete apik. Wah, ya. Ayo. Kene Mbak Probro diaturi munggah kene Karo karo. perkara. Yo. Gubuk Asmara. Trak tongkang. Kene Cahayu Probor ini. Pas iki wonge Gabung gede, karo Mas. Cak Komet karo Cak Slendro. Ana Victor. Yayi saka Magetan. Ole. Sik. Op. Probor ini wis munggah, Komet wis enek Victor endi? Lah nggih. Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi spot. Komet sampean enek. sing nyanyi Victor langsung munggah Heeh, ngoten to. karepku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Probor ini kan wis munggah. Sampean wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuku. Sajangan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victor, wah mboten enten Victor.
Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lha iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, men? Kuwi ora Victor. Sampeyan ya. Victor? Ora Victor ya rumasaku. Iki gak tukang traktor to, men? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Mau seniman dalang kuwi. Lodro yo ngatuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Wah iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas. Jarimu piantune gede dhuwur. Loh, nek Victor iku nek gaduke Mbak Probo. Probo iki biasane piye? Probo kan piantune ideal. Nah, ini penging dulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo Mbake. Ayo kene. Jare mau Gupuk Asmara. Ayo metu jalan. Ben joget dek. versi J. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. Victor kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Victor, pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. terus gimana? Victor. Victor. Vic itu ku mencolot Vic. Victor. Ora apa-apa mencolot. Niki Victor niku ngomong-ngomong apa? Iya. Aku ya jajan. Ya ampun, ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogete apik dek. Napa? Ora percaya tau. Napa nggih niki? Lho njajal tung tung. Ah, aja percaya, men. Lho, lah. Joget J, versi J. Ayo versi C yo. Yo. Versi C. Laras kawiryan. Gupuk C. Asmara. Wah, rambutnya tuwa apa. Amit pasang kalimat apik. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal coba aja bodoh. Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. Iya. Iya iya. Ayo. Oh. Yo Cahayu. Aku kelingan Oh. bubuk kae biyen tak golek Nah, ing jagat Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono, delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, Slendro ning kono karo delok karo komen. Lho. Gubuk asmara Oh. biyen kae tak gandum tresno. Ya iya iya. Tanpa bantalatan kokoso bot abotan ketaman asmara gubuk kae kebawati sampai besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita Masa kebak cerita tenan. waya-wangi Nganti. jagat rina cadekan sajroning ati Oke. tanpa luntur saya merati aku kowe dadi garwa marga larang Wow. ning kubur Ayo. Ayo wong delok kae wong delok lho kae. Wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Joget apik. Yo yo.
Alah. Piye, Met? Itu jak omong-omongan lho, Sik. Apa cak? Apa kuwi? Sing bebek apa? Cak? Lah polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki to sing dipamerke karo bocahmu ya. Lho kelebihane luar biasa. Iki lho, Met, Met. Met, ming trimo ngene kok dipamerke karo wedok. Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digorene joget Andalanmu sapa? Selain joget Victor, Mas ya kaya bal bekel. Lho, kok bal bekel to. Maksudnya ku kelincahannya. Iya. Koyok ngene kok iso mbok nyek-nyek wis narine koyok ngono apik koyok ngono kok iso. lagi ngene ya, Met yo. takonono. Selain nari Selain isone ayo apa? kok, ayo isone. Loh, iki urung sepira, Mas. Urung Suara. Alagur suara bedina iki nyuara lho. Nembang iso apik. Alagur suluk bedina pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk isora. Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor Iki takonono ukuran mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le Victor. Pedalangan, Pak. Pedalangan. semester berapa? Semester Tor? 7. Semester Loh, 7. semester 7. Penasaran ukuran katoke pira? Ya apal, Met. Katok Ya lho. apal, Kowe iki Met. aja ngono, penasaran, rada alus nduk ukurane pempes piro. Paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane Komet. Ya ora, Met. Aja sini-sini wong lho, Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jor-joran apik ndi Ayo, karo Victor? Jajal. Ayo, Met, tes, Met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan Ayo, tes, mahasiswa pedal Semester pitu iki, semester pedal-pedah pitu. kowe. Niki semester 7 to. Kowe semester piro, Met? Semester pira sampe? Lah semester piro? Semester 2. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol ngono. Mas, Ayo, Met. tuh, tak tuh dikendang. Ikuti suara saya. Iya. Aja Apa? makan. Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke, Met. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik lho cangkeme ngawur. Cakeme. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung kok. Tenang lho, Met. Apa? Sini wong lho, Met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ya. La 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 la. Nanti saya. Apik lho. Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine koyo ondur-ondur. Kok gak iso? Kok turundur? Lho kan apik koreomu mak. Aja sini-sini wong lho. Ekspresine apik. Anak trimo sampean Lebih. Orjen, orjene halumrah gamelan coba sampean iso apa? Delok. Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya, jajal. Dhuwur nadane. Tunjukkan Iso. toh. Sapa ora? Lah, aku ra iso dhuwur ini apa lho? Maneng ison. Maneng diloro ati. Ulang-ulanganmu lho, Nduk, Prabor ini. Aja Ayo. kalah. Ojo sini tor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Maneng. Las, kaya Prabor ini lho. Sik. Gurune Maneng. Cek, Met. Apa bugele apa, Met? Baterai. Oh, baterai. Robot. Tor wis tak jambak lho. Lho. Aku. Maning iso. Ya. Maning diloro ati. Maneng ison, maneng iloro ati. Apike kaya ngene. Met, aja sini-sini aku lho, Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalen iso. Iso. Ulon, Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yogo lelaki.
Arjen punya lelaki. Sing ngebas. Victor juga lelaki. Tukang syuting lelaki. Siap, lagu kok. Lagu kok. Lelaki tok gitu sing bener. Iya tuh Pak. Lagu kok. Anu apa? Dia ben bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong didikane Proborini kok Yo ya. latak-latak Victor lah juga Mini ngene ya. Ya. Victor Mini, oke. Mini. Oh, Lelaki kok ya. Lelaki lho. Rungane sik. piye. Sapira ngono. Pinten Mas? Yo. Jarike sore mang sik tas tak guntingno jarik iki mang lho. Iki gak serbet to iki. Ha iki tuku jare siji kan kanggo wong telu to. Menyek kowe ya. Aneh wong penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lho cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki. Panuti gareng juga lelaki. Dek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngiceng deh. Dan Allah Akbar Allah. Cok malah Ya kok komik. malah adan dan kok tutup ya. malah adan. Lah kok malah komat. Karepe versi religi. Religi. Ngomong religi. Religi kok. Religi lho Dek. Dang ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa cah bagus? Kok sik Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene Met. Aja isin sino. Jaranan Met. Sikilku lagi mari lho. Alah ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo Jare neh. gagelan larang. Nah kene. Ben kesleo neh ngono. Ayo Met, kene Met. Victor. Apa enggak? Kon lungguh kene Oh, iya, timbang lungguh ketendang kono. komet kon kok menceklat. Komet iki gampang ngitekan nek ro cah cilik. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo Met. Apa iki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Kethek ugleng. Loh, Lho maksudmu aranono. Ora sampean iki. lho jaranan ya ora. Oh jaranan. Loh, apik. Trandundung. Oh yo njajal. Dek mau kalah karo Victor dek. Ayo. Yo. Jaranan motor beling rene otak tembeling. Dosa, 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 dosa. Setor jaranan motor beling rene otak tembeling. Dosa, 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 dosa. Jaranan motor beling rene otak tembeling. Dosa, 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 dosa. Jaranan motor beling rene otak tembeling. Dosa, dosa, setor jaranan motor beling. Sing kaya maling. Esek ta. Iki piye ta iki? Jane aku ya anak-anak. Iki konsepnya piye ta? Ngene iki dalan ngene iki similek ra 17 lembar ora iso lho Kang iki konsepnya piye Kang iki? Tunggale kuwi ngono ya. Begini gak aku ra iso lho Kang. Ora cetok. Tapi nduk Proborini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet. Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten kaya bengi niki. Lho iya nduk iya. Seniman tumplek-blek teng mriki suwe Nggih. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti nggih to. Loh, piye Met? Kok ganti Met? Gak apik. Jelasne Met, jelasne Met. Jelasne Met. Suwi ra petuk. Senenge gak kaya bengi iki nang keluarga besar Pak Pak De De Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye Met? Ayo jawab Met. Seneng dangu mboten panggih Cak Komete api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Loh, sik diurus Met, diurus Met. Diurus Met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om kan kita Sabar. sesama seniman ya kaya dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Ini Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tahu neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tahu rukun. Meskipun seperti itu paling tidak kalaupun ada masalah paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. kaya dulur.
Mbak Probo aku tepang sampean amun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa? Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja, tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo kaya dur tak takokno. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah, asli. kan Wes to, sesuai gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan klarifikasi itu penting to. Eh. Dari nang kene Kowe rasane Ancuk. syukur. Tane yo. ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. Kepiye, Met? Kosok seret-seret padake karung apa piye? Yo tak antem iki Eh, kok. aja. Aku ra melu. Iya, sorry. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ini ditakoni sik geret rene digorot-gorot kate gorono. Ini iki Mbak Yosi lak yo bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktober bernyapa. Loh, Kowe iki Ayo, Mas. ngenyek kowe iki. aku suwi lho gak krungu ya. Mas aku Probor ini ki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret mok reken gecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho kon. Eh, Kon iki opo? Lah basa Jawa Timuran nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. nang kene seneng-seneng daleme Pak Dek Ogut Pak Dek sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Iki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten bekucuk tempuran. Tempuran. Nah niku Mas niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Seto aku kok ditekak piye to? Di- Piye to Mas? Sampene omong sampe nak. diaturi ndak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngibul. Dikon rene lho arep ngopo? Mantuk. Tak wetak. Heeh sing baku Bakune menika ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? lho Kok ngawur ora ngerti acarane, Met? Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Lah. Iki ngono ora ngantenan. Oh, ini sapa? lho apa Mas? Apa to yu? Aduh. Apa Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Nah. Tasya kurang. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, Iya. nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Lho, kan kaya Bu Mujiatun asline piyayi Nganjuk. Dadi nggih. menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Nggih. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Karo Mas. Monggo badhe duet Tapi apa? Nyanyi piye? Probor ini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso Boleh, nembang. boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih. Monggo. Apa nduk? Apa Tembange, Dia. Victor. Oh dia lelaki ya, ya. Itu la la la. tembang campur sari oleh Probor ini ki sembarang Boleh. iso. Napa niku? Katresnan. Katresnano, lintang asmara mawon. Oh, lintang asmara. Iya, Oh, Pak. Katresnane lintang asmara Oh, betul. gitu. Oh, iya. Jadi Iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Kok sing ngapi? Kok sing Oh, ngapi Mati. lho Cak sampean Wong koyo ngono kok kaya Pak Diogut karo Mbak Yosi. Ha iki seprapate Pak Diogut. paribasane ku Paribasan. tresnane ku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Kok dedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho ya gak apa. Iki ora penak gitu. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki cetha, kaya ya. anan kucing Anggora. Heeh. Tembange lintang asmara. Lintang asmara. Oke. Rol sik ya, Le. Rol. Laler mitok ning lore ril. Sik Tara Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Sak meter setengah. Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Malah nemen. Oh, Dik. Ayo. Iket. Raltor. Ral. Sepinter. Ya. Iket. Sosok marai. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandreng lho. Ayo. Ayo Tor digandreng Tor. Iya, iya. Cah potongane kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono lho, Met. Wong ayu tresna Mau apa nih? Tadi Wis.
Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adikmu apane ta, Prap? Adikmu apane? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jarane kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipis mbok ya ditatur to, Nduk. Ditatur. Adik arep nguyu. Aku gak iso natur. Lah sing natur. Lah iki kan gak ndok kene to, Dik. Lah nek ndi? Mbah. Umume wong kok ya. Wong ayu. Ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susatro. Rungokno ibu ya, Nak. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe ya? Ya Bu Mi. Mi matamu kok iso. Syukur. Nglamak. Kowe karo omong iki Pake. Pake. Aku anak iki. Yo Anake kon njaluk mie kuwi kowe seneng. Pake. Lah, iki- Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Kowe tak ben anake tak gecek deknane. Kok gecek apa? Garuti rumah tangga ya. Kurang tinggi tor, kurang tinggi. Iya, lagi-lagi tor ya. Wong ayu. Ono lho. Jare ora dhuwur Nadamu. Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Masak pira, Mas? Ayo sepira met omongnya met. la la la. Ayo. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun ya. Met. Kowe dagelan banyol yo Mas yo. Aku nek karo ngono iki tak Komet iki kurang Adik ajar. dhewe. Adik ya adik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere met. Lha apa? Ndase. Ora cedhak. Yo. ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batenmu. Wong bagus anteng. Penak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medun-medun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa tor getar-getar tor? Anu HP. Sok HP-mu. Walah. Sok tiru-tiru. Pikir to. Oh, Mas, apa tuku kacang aku? Lah mbok kira apa? Kira bakul kacang. Nah, ruwong kok direken kacang kok ya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanadyan Karo mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Aku melek to. Ngibadu Tumbasan pinten? Sik. Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to met? Rek. Aja mbok nyek, aja mbok nyek. rasaku ora bakal sena. Wong bagus nyawa Uncat saka raga. yen tresno bisa Aja ditekek lho. saking romantise. Yo, lintang Asmoro. Dados Tresno. sampun kantor menika. Oke, terima kasih. Wah, Mbak Yosi, terima kasih ya, Mbak. Wah, kanca-kanca malih. Kanca-kanca iki pokoke bar disangoni terus malih ketok padang-padang kabeh. Biar Aku bareng melu padang kok ya. Dro, Dro, kowe teko kono. terus lentroku. Ke wong delok sing omahe adoh. Dro. Rata lho. Sing omahe adoh dilebapan ke ngono ya an omahe adoh. Ke bojoku dhewe. sampe dhewe kok. Omahe. Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika paring saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Mbak Yosi, Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki met. Gak tahu aku. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa tau? Sampeyan wis durung, Mbak? Sampun. Mas, Sampun.
Kowe met Gak wis gak. Untalan dhewe lho. Kok Ya gak oleh Kok muring-muring. sik Nesu. loro met. Aku iki kon jero wis diomongi. Piye? Apa? Nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jiran-jiran sudah cukup. Lah kok kuwabek bener. Entekno sisane. Entekno. Ini pemerataan. Ya lah ya makan. Apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek Cak. perlu, Met, lek perlu ora mung saweran saka Mbak Yosi. Engko jatahmu ya ditum kanca-kanca. Betul. Sama rata. Los sama lah kadak. Ora masalah. Pemerataan. Kowe ngono lho. kurang. Padha lho, Kowe Cak, yo Met. njaluk Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Asaku. Pak aku. Gelem lah. Ya gelem lah. Gelem lah. Aku ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono, gelem ngono kaya. Wis urung. Nggih. Oke, Proborini. Siap. Menika tetep bangan lintang asmara matur sembanun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi. Siap. Tak tutupi anu, Mbak. Sapa sing urung nembang cah loro ki sapa? Mbak Proborini sing loro. Dia, dia. Ono dia karo Mbak Alin. Ellen. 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 Ellen kali dia. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Siap. Sik. Kene. Kene cantik tak olehno Victor Heeh, cantik. heeh. Kene, wangun nomor bawa sisa kene iki. Monggo, monggo. Jan rumah saku. Mbak Dea sama Mbak Ellen. Ide ya. Iya yo. Piye met? Piye? Nonton ondel-ondel. Dalu ki wong Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur kecandak. Nduk Proborini. tambah. Ayo dikancani iki no, iki dikancani no iki. Piye, Victor iki. Nah. Nah nunggu kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Mau Tembange. wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku Lah. pareng. Oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Proborini kali Victor, ya. Lihat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih. Oke. Mambian mayon paman. Tor iso nembang iki gak Tor? Umbul-umbul. Ombol-ombol. Eh, aku kok iso. Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Kadung di DP wong mak. Ah, lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kaya. Ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng ambek kene aku. sekelan kene kok kaya tekek menek wit. Ya. Suarane Parudi. Anu Victor mumbul. Ya. Aku engklek. Ngenyek we. Ngenyek we. Dhuwur di met. Ayo dhuwur aku. Tapi gende Aja mengalah. belambiangan. Yo. Piye met? Ngenyek. Jarno ngenyek dek ngenyek. Orang ini ya met yo pancen ngepasne yo ora yo met yo. Iya. Oh, Aja parane kaya dhewe. aja kaya ngono enake kaya ngene lek jengleng kok iso. Enak ora ning lanang Luwes. yo met yo. Apa? Ora ning lanang yo met yo. Ayo dia rasa jengleng sing jengleng ben iki. Kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jengleng ora met? Ping pindho, Met. Met, piye met? Ping pindho. Ojo kalah met, ojo kalah met. Ayo met, ayo balik kono. Bal. Kowe piye karo eklek met? Iya. Cukup. Kita Nuswanto Piye met? telu, Met.
Iya, ping pira? Telu. Aja kalah met. Yo! Nyek. 16. Ping 16. Ayo. Ayo rasa bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono, Mat? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cas. Ya. Nek iki genah ra iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi. Yo Met. Aja kalah met. Munyer lho Met. Ayo met aja kalah met. Aja ngisirke bojone Aja met. sini-sini ki Sik lho. aku gak jelas. Baleni Oh, ya. iki menyapa Dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Gitu. Tamatno. Omong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamane to iki mau. Urung. Genahno. Ping pira? Ping pira? Pisan tapi genah. Jajal sih. Pisan tapi ono Orang ini. Tamatno. Oh, beda. Yo tar. Balen ono ta. Ben Bianyu komet cetha. wangi. Dadi iki contoh ki. Kok ora mok sawang iki piye? Amare to? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Kalah met iku. Ya ampun, aku kayak ditambahi laler. Aku malah kelingan kancaku kurmen. Menemben nek kate bales pelan ae cek Oh, gak mental oh. deh. Sik milih sing dek sing. Nata kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono Kalah kuwi. ape nyaduk geger met. Kaya iso ora. Iso ora. Piye kene. Kene wer ngono lho. Ayo jajal. Bianyu wangi. Dek kan satu. Heeh. Mila versi ini sih. Heeh. Ayo. Aja kalah met. Apa met? Iya. Malah kaya kira anyang-anyangan. Malah ora cetha. Wetan segara Leran kidul alas angker Mbok sing banter. Wong ambek anu banter karo karan teko. Banter sisan. Met. Lho bene to Ben kaya. wong ekspresikan Dek dhewe. merasakan ngono lho. Aku lacak sampai niku Piye mau piye Aku iki pikiranku wis teko dinti. halusinasimu. Halusinasiku ndane. Lek ger sak uplik. Ya. Aja. Kang kaliwat liwat belambiangan Senang susah tanah indah. Taman Sari Nuswana Belambangan, belambangan. Oke, Prabor ini tembangnya gerajakan mediatur ke dia karo Elin ya wong ayu. Kayak apa? Gerajakan Banyu Wangi. Banyu Wangi. Oh ah, oke.
Iya iya iya. Jangan tanya Marida. Mayanan. Piye, Met? Oke. Terima kasih. Pinalak lumiyin. Mbok, Mbak Ellen kalian nduk dia. mbok wene apa to, Met? Met kuwi sandale sapa to kuwi? Victor. Kon gawe to, aja terus ngono kuwi engko sikile kenek telek ngono. Nah, Probari ini terima kasih nggih Cayu lenggah rumiyin. Nah. Pecah iki Budit Pak Yaman ya. Ya manut. Victor lho, iki lho panjen yo iki mahasiswa pedalangan isi Surakarta. Semester 70 ya Le. Pitu wong kancane anakku kok. Mana mbok ceblokno. Nggih, mriko mengkaten Cak Komet kalian Mas Lendro karo Tole Victor.